Jane iki ya napa ya dina iki mau. Kok atiku kok deg-degan bae. Trataban bae wit mau esuk. Nganti iki meh tabur 12. Kok isine ming trataban bae. Kamangka iki mau uga kahanane kok sepi banget, tintrim banget. Ora kaya adat biasane. Lah iki mau anakku lanang sekenang Jlagur kok ya ora katon iki ya bengkok terus dolan ning ndi. Sedulure papat uga Sophia Amarah Luah Mahmud Mainah. Ora ketok iki do ning ndi to ya. Sophia Amarah Luah Mahmud Mainah. Ora enek iki ning ndi to? Ila dalah. Tibake do turu ta. Lah iki nganti mumet lek goleki malah do turu. Amarah Tangi. Iki sing sapa iki? Ndase ora ketok iki yo. Tangi. Karepe piye to iki?
Bar ngombe obat tidur apa piye iki kok digugah ngele ra umum. Kok diyoi piye to? Iki lakon tak uyoi tenan bocah iki. Tangi. Tangi. Lho mele tak uyoi tenan cah iki. Oh, krungu ora? Kon nguyoi cangkemmu ngono kok. Ayo tangi. Tangi. Tangi yo tangi ya. Aja terus numbuk-numbuk kene. Masa aku. Lho lah kae kok ana sing ning kono barang kae piye to kae? Ibu tute ra tekan kono tangi yo. Lho kok kurang ajar. Mboke kok digisbae barang ngono kuwi. Lho sing sitok ning ndi? Hah? Wetane ndi to? Alah. Lho kowe kok malah dolanan karo bocah cilik-cilik. Senengamu dolananmu karo bocil-bocil. Ayo rene. Ora sah aduh. Oh genah dicelukke bengak-bengok kowe mau ya ora. Ngopo? Ndang rono. Lho kok balik meneh to iki. Ora ngono lho celeng iki jane iki iso tangi apa ora to jane iki. Tangi yo kowe tangi yo. Sing kae piye kae? Iki sing ora ana buntute. Cah kok gawe-gaweke wong tuwek lho rumangsamu ini lho. Hah? Oh gaweke wong tuwek iki apa? Ayo tangi. Didepi mbahmu pirang-pirang iki terus angkler lemu turu. Ayo tangi. Ayo rono. Mbet gawe kok turu. Lho rak tenan to. Lah kuwi iki dikon tangi kok malah tungkon neh iki lho. Rumangsaku kok Sopiah marah Alwa Mahmud Mainah. Kula nini legi. Iki mau kowe kaget. Kowe kabeh lagi wae padha turu ngerti-ngerti tak gugah. Kasinggihan nini legi. Apa sebabe kowe kabeh tak gugah? Mboten ngertos nini legi. Ing papan kene aku kuwi mau ora weruh anakku lanang sekenang Jlagur. Ora katon, tak goleki ngalor karo ngidul ngetan karo ngulon aku ora iso metuk, ora ketemu. Hah? Iki mau ngomongamu ning ndi? Mongko lungguhane kae komplang lho. Keparang matur nini legi. Piye? Sak lebetipun kula jagi kawilujenganipun ingkang putra mboten ngertos sangkan paranipun wonten mendung sak nginggilipun griya. Sareng mendung kala uti miyung kados-kados kula kenging sirep ngantos kula ketilem. Lajeng nini legayah gugah dumateng kula. Sak sampunipun kula wungu ingkang putra sampun anis nini legayah. Piye? Ingkang putra sampun anis nini legayah. Anakku Joko Jlagur anis. Kasinggihan nini legayah. Joko Jlagur ilang. Joko Jlagur le anakku saganteng sabaku sajlonet le. Lagi wae kowe aja mondok ana rompoke ibu saki wae sawetara. Ning kene ngopo saiki kowe wis ora ana. Nini legayah. Sedaya kalawu kalepatan kula, sedaya kalawu tanggung jawab kula. Pidana menapa badhe pun paringaken dumateng kula dalah kadang-kadang kula tampi nini. Amarah. Kula Bapak karo anise kadangmu si kenang Jlagur. Ora ngomongake kowe kabeh sing tanggung jawab. Nanging aku uga melu tanggung jawab perkara iki. Mergo sekawit wong antuane wis masrahake marang putrane. Uga rikala kaki legi ya arep budal uga masrahake marang aku. Itu saiki ilang mosno tanpa tilas kaya ngene. Terus menyang ngentile gugule idole. Yo mergo aku kuwi mau wong tuwa sing ora becus ngomong marang anak. Nganti
kowe ilang ibu ra ngerti tole. Sophia marah lu amalan kowe mutmain. Kula legaya. Ing papan kene aku bisa mesthekake. Yen to kowe sapapat telehmu juga marang sedulurmu anom kuwi mau ora pecus. Mergo kowe kabeh padha tledor. Kasunyatane kowe ora tanggung jawab, kowe padha turu kabeh kaya ngono. Amarah. Tanpa guna kaki legeye kuwi mau percaya marang kowe kabeh. Yen nyatane kowe ora kena dipercaya kaya ngene, ha? Amarah. Ing ngarep kowe mau ngandhakake. Yen to kabeh iki mau kowe saguh minangka napa marang pidana. Ya iki pidanamu ya iki. Kurang ajar kowe, ha? Kowe tak piloro malah aku mbok padake brutumu ya. Babar pisan ora duweni sumbasita, ora duweni unggah-ungguh karo wong tuwek barang. Kowe ngerti nek aku ki lagi nesu to? Hah? Aku lagi nesu lho iki. Ora apa-apa, sing muni ora apa-apa ndi mau. Sing muni ora apa-apa ndi. Kowe muni ora apa-apa. Hah? Kowe muni ora apa-apa. Rumangsaku kok Ngapa? Kowe urung, ha? Lagi pisan. Ngapa? Ngapa wedi? Hah? Ngene iki batinmu gremeng to kowe. Bayaran 20.000 remung ngono to? Hah? Sesuk melu rombongan liya aku. Nek sesuk kowe arep melu rombongan liya ora sah ngeteni sesuk saiki ndang budal. Ora sah ngeteni sesuk. Durung bayaran. Ngenteni bayaran sik. Mangsaku kowe. Kowe ngerti to? Si Kenang Jagor kuwi mau dudu putraku dhewe. Putra titipan. Ha nek kowe dipercaya supaya njaga malah do karepmu dhewe kaya ngono. Krungu ora kowe ndek kuping apa ora to? Heh, mbok ora. Ora ngono biyen kowe iki turunan kodhok apa piye to? Arep dikebuk kok mecotot lho, hah? Arep dikepuk kok mecotot ae. Sing urung tok mau sing ndi? Oh alah kuwi. Ayo rene. Lah kowe senengamu iki yo ndelak-ndelek kaya ngono kok. Ora, kowe kok pecicilan to wetone kowe. Kowe wani karo aku to kowe? Hah? Wani kowe karo aku? Lah dalah. Sophia marah Mamah Mutmainah. Kula legaya. Sailange sedulurmu anem si Kenang Jagor iki aja mbok anggap sepele lho. Aja malah kowe kuwi mau do gojek. Ora padha prihatin, ora padha susah ning malah padha seneng atimu sajake. Hah? Ngapa kok mendelak-mendelik ngapa kowe, he? Kok mendelak-mendelik ngapa kowe, ha? Rasa mloya-mlayu. Kok nek kadung tak cincing jareku lho, nggo. Mas aku kok Ngapa? Padha-padha bayaran kancane do entuk kowe kok ora entuk dhewe kok uripmu ha.
mangsamu. Ha? Aku iki lagi nesu kok mbok semayani kosek. Ha? Wong jeneng wong nesu ki ya sak senengku kok dadak mbok semayani kosek. Nggih madhep rene rasa madhep rono. Raine diadepno rene. Raimu endi? Ora iki. Raimu sing nomor 1. Lah ngono, ora sopan. Kena wong tuwa lek ambekan nganti Senin Kemis ngene kok sak penak dhewe iki lho. Ngapa? Sopiah amarah halwa Mahmud Maina. Kula nini legeye. Aku ngerti ento tenane kabeh iki ora mbok sengaja. Hah? Aku ngerti nek kabeh iki mau pancen ora mbok jarak. Ning ing papan kini bareng ana ing omah ana kedadian kaya ngene kok aku banjur kelingan Sopiah amarah halwa Mahmud Maina. Rikala semono kaki legeye. Rikala arep budal kae ninggal weling marang aku. Kala montos sak wanci-wanci ana ing jroning omah kene ana kedadian apa wae. Yen aku ngepinginake kaki legeyek bali, kang supaya aku mau njejeg lemah kaping 3 lan nyeluk marang jeneng kaki legeyek. Ing kono kaki legeyek bakal krasa lan bali. Yo, mbok menawa wae kanthi cara iki ing kono kaki legeyek bakal krasa. Sopiah marah halwa Mahmud Maina. Ewang-ewang ngono. Monggo ora ewang-ewang. Kaki legeyek. Yen sampeyan krasa tak jalukake ndang bali kaki. Pon kakang kang bali. Nene legeye. Bali kaki. Nene legeye. Kaki. Matur nuwun banget yen to sampeyan saiki bali. Kaya ngono ya. Nene legeye. Sik to. Yen ana rembug ayo padha dirembug, yen ana nalar ayo padha dinalar. Lah, ing papan kene anggonku bali ana rompok awake dhewe iki mau tansah kesandung, tansah keserimpet nanging bareng aku mengo marang sak kiwa tengene omah tetanduran padha bosah basih kaya ngene iki mau banjur si Adi tawang-tawang tangis. Iki mau lara-laraya ana kedadian napa jroning omah ing wektu dina iki. Kaki. Nini legeye. Sadurunge aku mau waloka karo pinjenengan. Ya ing kene luwih dhisik aku njaluk pangapura karo pinjenengan. Ya, gedhe pangapunanipun Kakang tumrap marang Nini legeye. Nini. Kaki. Sabaline sambaning papan kene meruhi kahanan ning jroning omah. Kabeh lungguhan pateng jempali, kabeh tanduran padha bosah basih kaya ngono. Kaki. Kabeh iki mau ana sambung rapete bab perkara keselametaning anakmu kenang. Ana gandeng cenenge marang keselamatan anakku lanang si Joko Jelagur. Coba atinipun Kakang selak kurang nduga ndak aturi kandha walaka marang pun Kakang ing wektu dina iki. Nini. Kaki. Nini iya. Sekawit sadurunge ana kedadian kaya ngene aku mau lagi wae ning pungkuran. Nanging rumangsa ora kaduga atiku. Lagi wae sawetara atiku rumangsa ora kepenak rumangsa melang-melang. Kaya ngono ya. Bareng aku bali menyang ngarep Kaki. Aku meruhi palungguhan anakmu kenang Jelagur kuwi mau komplang. Bareng ing kono aku takon marang seduluring papat. Sedulure papat padha wangsulan Kaki. Ing kono Sopiah amarah halwa Mahmud Maina wangsulan. Yen to dina iki anakmu Jelagur ilang Kaki. Anakku ilang. Nene legeye. Iya Kaki. Kaya kedodok rasane atinipun Kakang bareng krungu pakabaran. Si Adi ngandhakake yen ta ing wektu dina iki putramu si Joko Jelagur murca saka ngembanan. Iya Nene legeye. Kaki. Ndak wenehi ngerti. Joko Jelagur kae dudu putraku, uga dudu putrane si Adi Nene legeye. Iku mung bocah titipan. Nene legeye. Pedahne ala lakon iki yen to nganti wong tuane sak kloron mangerteni yen to Joko Jelagur murca saka ngembanan ndak kira.
Pun Kakang kawan Siadi bakal nampa duka lan nampa pidana marang wong tuane sakloro. Kajaba kuwi mesti wae bakal nempuhi aku karo sampeyan. Kaya ngono. Yo tak jaluk kanthi banget. Mumpung wong atuwane kuwi mau durung krungu lan ngerti perkara iki. Kaya ngono. Aki-aki gelem mau panjenengan kuwi mau ngupati ana ngendi papan dununge anakmu kenang jagur kaki. Ing papan kene jejering pun Kakang kuwi wong kakung utawa wong lanang. Sing kudune aku bisa njogo marang keselamatane keluargane awake dhewe. Mula kang saka kuwi ing wektu dina iki pun Kakang bakal budidaya golek cara timen putramu si Joko Jelagur bali ana ngomah kanthi selamat ora ana langan suwiji apa. Kaya ngono iya Kaki. Sowan-sowangan si Adya aja wedi kangelan ndak aturi manjing ana sanggar pamalengan pemimpin manugrah ning Gusti. Pun Kakang tak goleki ilange putramu si Joko Jelagur. Temen bali nang jroning rompok ya wae. Kaya ngono aja pati-pati bali yen to ora bareng anakmu karo Jelagur Kaki. Bali marang kowe sedulur papat 5 panca. Sophia amarah ala Muhammad Main. Kula Kaki Legaya. Ing papan kene padha ngangsek maju anggenmu padha sowan. Maju. Maju. Sophia amarah ala Muhammad Main. Kula Kaki Legaya. Ana ing papan kene aku krungu pawarta saka garwaku Nini Legaya. Yen to dina iki putraku si Joko Jelagur murca saka ngembanan ya ilang saka jroning omah. Mula ing papan kene aku ndak takon kelawan kowe kabeh bocah papat. Lara-larae kepriye kok nganti ana kedadian kang aneh-aneh jroning rompok awake dhewe. Kaki Legaya. Kepareng matur Kaki Legaya. Saderengipun Nini Legaya wonten pepungkuran kalawa dawuh dumateng kula supados kula njagi kawilujenganipun ingkang putra. Namung boten kita sangkan paranipun wonten mendung sak nginggilipun griya. Sareng mendung kalawa tumiyung kados-kados kula kenging sirep ngantos kula ketilem. Lajeng Nini Legaya gugah dumateng kula. Sak sampunipun kula wungu ingkang putra sampun anis Kaki Legaya. Sophia ing papan kene dalan rupak kowe mau kedisian. Luputmu kok gendong, luputmu kok indit jalaran biyen kae. Aku tau weling marang kowe kabeh bocah papat. Aku titip wujuding daging stampel getih tetes lawan kowe kabeh bocah papat. Kaki Legaya. Sedaya kula kalepatan kula. Pidana menapa badhe pun paringaken dumateng Ing papan kene kowe nantang perkara marang Kaki Legaya. Pidana menapa ingkang kula badhe kula tampi. Kowe luput kanggone Kaki Legaya. Nganti ana lelakon putraku ilang saka omah. Mongko bocah kae dudu titisku dhewe, uga dudu titise Nini Legaya. Iku mung bocah titipan. Kok nganti lelakon iki dipurungu dening wong tuane sak kloron mesti aku bakal nampa duka nampa pidana marang wong tuane. Ing mengkono. Sophia, kaluputanmu kok kempit kok indit. Iki karepe kowe sing tuwa dhewe. Kowe uga kowe. Aja ndelik nek mau ora krasa. Iki mung saya Kaki Legaya. Iki kudune kowe uga kowe. Mari tanggung jawab marang keselamatane anakku lanang si Joko Jelagur. Nanging yen kowe ora nganti ana lelakon putraku ilang saka kembanan. Mongko kowe kuwi sedulure sing pernah tuwa, sing biyen lair bareng tunggal bayu. Kowe sing pernah tuwa wujudmu kakang kawah adi ari-ari. Sing wujud badan halus nganti ndak siji karo dadi badan kasar sing saperlu. Kowe ndak utus njaga marang keselamatane anakku si Joko Jelagur. Iya apa ora? Kasinggihan. Iya apa ora? Kasinggihan Kaki Legaya. Nek nganti iki giliranmu sing gedhe dhewe.
Kudune kowe tanggung jawab. Awakmu sak gajah abuh, bocah papat yoga bocah siji wae kok ora bisa kebangetan. Kebangetan temen lah urip. Iki kalebu kowe. Iki sing cilik dhewe. Kowe ya luput. Kowe ya luput. Sopo ya? Kula Kakil Gaya. Waktu dina iki aku paling pidana kawan kowe kabeh. Kowe lumrah jalaran. Kowe nglerwake gawe Kakil Gaya. Nganti anakku ilang saka omah. Iki ana lelakon kriwikan dadi grojogan. Yen to nganti kowe ora tanggung jawab marang keselamatane. Yene. Kudune kowe bisa njaga marang keselamatane. Iki kalebu kowe uga kowe. Para menah. Lelakon iki nganti dibrungu dening wong tuane, ndak kira aku bakal dadi pengewan-ewan ana ing desa Tegalembo kene. Mula kang saka kuwi